Selamat pagi sedulur rahayu. Salam damai seluruh alam. Nah, di pagi hari ini guys, suasana perdesaan dan perkampungan ini. Nah, ini kita lagi di samping rumah. Jadi pemandangan di samping rumah begini. Tempatnya sudah kayak hutan aja. Oke, kita langsung makan ayam dulu guys di pagi hari. Nah, kampung desaku begini guys, suasana di pagi hari. Kita lagi makan ayam. Tuh ayamnya pada datang semua di gur-gur. Datang semua tuh. Tuh, datang semua. Dipanggilin gur-gur datang semua tuh. Mana yang lain? Yang lain Dora loh. Halo Dora, melayu kabeh mak makan mak. Loncat. Tuh. Wah, datang semua. Ayamnya datang semua, guys. Lombok iki penduk. Rasa rebutan. Oke. Kon ndoro ngono kuwi, sak kuwi. Nah. Oh. Sing ndok gak medun. Medun ya? Hak, udah kok ini. Hei. Pasti kelas. Oh, dia kerang-kerangnya apa dipilih ya mak ya? Iya. Tak campur sego campur bunga. Berarti sayur apa sing disegelan mak? Ku ape doyan nang ngene. Anu dong singkong? Apa iku? Dong telo? Lah wong kuwi ngerti ora dong kates tak godhog. Pangan. Tutulin tak kowe. Oh, berarti anu godhoke wae anu. Direbus kene wae anu. Nek dipakani, nek dipangan. Sing kembang-kembang dong atas lho. Enggak, tanganku ditutuli. Bae dicelke direbus ngono to. Kayak bumbu no yang. Bekas madangnya. Ini tah minyak terus kok ngene pawon kok ra dinepne lali. Ini kalau pitik aku ngrubung uang malah nih. Kalau tidak gitu gowo. Betul. Wis nulut sae ngono. Anggere kayak apa nek kayak pangan nulut, Mak. Iki jalan dagang. Ora pitik, ora asu, anggere kayak pangan nulut. Ayo. Maliku.
Wongnya Mas Wadi wi anu banget. Apa jenenge? Anu banget iki, Pak. Heeh. Alah jenenge anu iki lho. Oh, dua jago. Di jago papat lho, Pak. Papat 5. Ngawin ini itu. Dulu lah. Ya, kira-kira. Lari sak kres gede ngene larang ya, Pak. Larang atus. Titik ewe. Wis sampeyan adol kalungane 150. Gini untuk kabeh sik ya. Oh, galak kurungan ning ngisor kuwi. Ada. Kayak damen ta ngono. Gini iso ngendok kabeh maksudnya. Bos gede-gede tuh sampe ku tak jek padha ya. Guys, mundak. Apa peh aku muli-muli bendino? Wis mundak ya. Sing jagone awake batu undune ya. Ah, keling-keling. Kayak baturane kuwi didoli ae ya. Nggih. Ah. Iki ana cilik-cilikane malah sing gede niki. Sitak berapa 70? Ini payu 200. Telu payu 200. Itu piro? Tidak. Tapi nek aku lagi ceker-ceker ning anu lho, tiba enak anu mak apa? Rayap. Heeh, dipangani ya, Mbak. Iya, doyan rayap, Pak. Heeh. Nomor titik. Tak buka itu. Kepacul ndase. Ora tak buka kan lho apa ya? Larang. Wong anu ngecok-ngecok pohonge iso kene tak. Kayane tak baca ya bukan ya, Pak. Lha uripe ndi? Sik ndi? Seh. Tinggal pendelan. Iki wedok iki. Ora anu kono bae anune larane akeh biatae larang anu tok lho. Udah tok ngono dipangani bayang. Apa jenenge rayap? Wedok iki. Rayap bae doan dibayang. Lah nggur aku medun ora tak celuke ngentutne ya. Iya, dikira makan kok. Mau diceluk kur-kur ngono moro kabeh. Sel. Mau kita ngene-ngene man. Pak ane bangkok kabeh, Pak. Pak ane iki lho, titike bangkok kabeh. Anakan Jawa kan iki, Pak. Engko lu baru Pak. Papat iki lho, Heeh. Bangkok apa iki? Yo ora. Ora. Buruk iku Ya. Jawa. Oh Jawa kuwi. Oh, iki bangkok iki. Bangkok.
pitik nek men tak dol dituku nitake lho, anggere dicekel ngono ngene iki. Bapak ini buat di situ ki dadine kebalik. Itu 50 ayo dadine. Kuwi putih kae jagone siji mati. Urunge lho. Ndok kok kae dia berapa ya? Dinatek kok dikandang ya, Mak. Kan itu sing cilik iki. Heeh. Gak sadu mbar sing cilik. Ben kono wae. Tapi nek dumbar wis gede. Alang kok nek sanu Makane. heeh. Ben sanu sik aja apa iku? Dipangan garangan lho. Loro banget Pak iki kan. Soale garangane ngintip anu bae kok sing cilik ya. Sing diintip, Pak. Iki yo kena ku lho. Lah ya cilik ngono kuwi. Nunggu sik cilik wis gede jane urip. Ala senengane kok heran kuwi anak-anak iki lho, jago kabeh iki enek wedoke. Iki pitik kuwi. Lah sik anu sik ampun tak erane. Medhuk. Ya ora. Awan. Kayak papat ditutul sitok njeblok nak. Enggak tak cepat nanya. Sak kilo campur. Wes, tak resik anu. Malah ngetute rono lho. Semprotono wae, semprot nggo kuwi lho. Nalake sing gedhe-gedhekne semprote. Galak ta? Apa? Oke dulur, kita lanjut mau beli sarapan pagi dulu lah. Beli nasi. Kita mau beli nasi di warung dulu ya. Ini pagi-pagi kita mau beli sarapan karena pagi-pagi belum ada sarapan ini. Apa enak pete ini? Jengkol. Jengkol.
sih. Enggak oke. Tempenya enak. Yo, katanya matang belum? Ini kamu belum. Masih 2? Nggih. Langsung ya ini enggak? Apa anu apa? Iki apa jenenge, Bu? Ini Tumpang. Tumpang karo apa tak cocoke? Oh gak biasa aku tak tukok niki kabeh gitu. Ke aku iki kok iki. Tumpang apa jangan Tumpang lombok? lagi. Iki jalan apa ndi? Kuwi. Oh, jalan apa nang? Kalau buka apa? Heeh. Karo kok iki. Ya, heeh. Sendok. Endok kira apa? Ya sambel ra. Sambelnya enggak Enggak usah. Enggak usah. Sambelnya kayak keren-keren. Anu jangan lombok, Pak. Anu lombok, Pak. Apa sih? Yang kata dikoknya lagi. Enggak, ora. Sing ditoke wae sing kaya kadung atas. Oh, Dede ngeti wae. Ya, nyajaan. Nyajaan. Wah, tuh, bubuk lagi nek bunyi. Satu. Lanjut. Piye rek mlayu loncat. Pak. Kalau bubur wis tunggal. Glendoh nek. Ya. Oh iya. Bubur putih. Nggih, niki lho Bu, apa tumpang? Ya jare Bali kasih to to. Jare Bali. Mbah, Oh. Enak nih kalau dia anak buah. Ya, ya. Oh iya. Kok ikut dengan? Ikan gemah apa Mbak Bu ya, Bu? Oh. Oh. Kok ketoke ombo meneh lho. Wait, wait. Apa wait? Pun gorengannya 9 Ibu. Gorengannya 9 Agak ngeti wae. Hah? Ngeti wae. Alah. Buburnya coba Bu. Udah nyampe rumah, habis beli nasi sarapan pagi. Mbak, buburnya Mbak. Nah, asalnya. Nah. Oh, berarti yo kabeh. Iya ki yo. Ya Dek, mak mandi Dek. Coba apa sih, Pak? Tak mau. Cuci muka. Hah? Yo ngampe penak mulai. Mbak Pepi. Bi.